Saya suwe teknologi ing donya saya ngerbaka. Kaya-kaya uripe manungsa 180 derajat. Anane teknologi saiki kabeh manungsa mung sibuk karo jajete dhewe-dhewe. Ora ana salah marang liyane, kumpul utawa mung ngopi bareng. Kaya-kaya manungsa urip dhewe. Arek-arek nom saiki ndadekake jajet dadi barang sing penting. Dheweke padha gampang nglakoni kabeh mung karo jajet. Mulane dheweke nduweni moral sing ala. Dheweke kaya-kaya nganggep aku iki iso nglakoni kabeh sing tak karepi tanpa pitulungan wong liya. Nganti kapan uripe manungsa ngalami owah-owahan kaya ngono? Akeh arek sing keblinger dening kecanggihan teknologi sing iso gawe dheweke ajur besoke. Kaya-kaya bangunan sing digawe kanthi perjuangan gede bakal ambruk mung sebab uncalan kerikil. Ora ana liyane arek iku sing lungguh ing kelas 2 SMK. Sak bendinane dheweke mesti dolanan game tanpa ngereken ibune. Tanpa dheweke sadari dheweke wis diperbudak karo teknologi. Awak dhewe kudu bangkit, bangun masa depan sing cerah. Nyerdasno anak bangsa. Soale masa depan tergantung ya apa awak dhewe bisa manfaatke waktu, pikiran, lan tenaga kanthi apik. Babagan iki nyangkut masa depan bangsa sing ngasilake para cendekiawan bangsa. Ayo wujudake generasi maju gawe mbangun dunya dadi luwih apik.